Dumateng para kanjeng Sri Trisna ingkang sami winangi mekaten kala wau tari rampok celeng. Ayo yo. Ingkang sampun kita mirengaken kanthi sarengan. Sadaringipun kita lajengaken dumateng para penonton. Kula suwun lajeng mundur. Nggih, abet barongane niki lajeng kathah. Nggih, mari cara ingkang lajengipun nggih menika rampokan sugeng amirsani ngantos ditipur lan pagelar sumungguh. Suwun, suwun, suwun. Mikil saking laladan batarangin lumawat jumedul laladan kadipaten Kediri andharaken Gusti Prabunipun. Andharaken Gusti Prabunipun derek patemboyo kang pun wontenaken dening putri Kediri ngeslih Dewi Sangga Langit. Ayo prajurit prajurit aja padha wedi kangelan ayo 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 kanca ayo kanca aja bali-bali yen durung boyong putri Kediri kang sesile Dewi Sangga Langit. Tutuk karepe dhewe. Ayo konco maju.
Sopo wani ngalang-alang laku ku ola dalah kelakon tak untal malang. Ayo sing cilik-cilik yo maju ayo rasa wedi kangelan ayo polo Mm.
gawe Allah gunane wong luput sing rukun geni satemahan tirta maling atuh tan ganggu mring wa mami awet kersane ba toro singo perung rojo kang gegirisi papa saren siapa wani ngalang-ngalangi aku wani sutu ande loro apa pucuk eng dubong besok wani saiki wandi nadyan kadang dewa ora ketang sa rambo yen to sira ora percaya yen singa barong bakal ngayombe sajangkah ma sapodo yo ayo yo
penonton nanti mundur, penonton nanti mundur. Thank you.
dumateng para kadang Sutrisno ingkang sami pinanggih dengan sekseni bilih Bapak Slamet saha Ibu Nuryanti ngawontenaken tasyakuran nikahaken putra putri kapindho mulyaaken ingkang nembe dipun ijabaken menika kanthi panyeksan panjenengan sami kemanten sarimbit leres-leres dipun dadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kaki kemanten ini kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugia enggal enggal pinarengan putra menawi kagung ingkang soleh menapi putri putra ingkang solehah. Lan ugi jaranan Turangga Budaya milik desa Silosari semakin ke depan tambah ngrembaka tansah dipun uri-uri budaya bangsa. Mugi-mugi para penonton sedaya nipun tansah pinaringan kuat selamat seger waras lancar oleh nyambut gawe pinaringan rezeki ingkang malimpah barokah Allah amin. Kandhi ngawontenaken iku saking sedakoan slametan menika tutur alamatipun nyuwun dumateng Gusti ingkang akarya jagat inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Tansah dipun paringana rahayu lijeng kalih ing sapika Babinsa soho Bapak Babin Kanti Mas matur nuwun sangat atas kerawanipun iku Bapak Ari Acung Jempol dan juga terima kasih atas dukungannya untuk pemerintah desa Silosari atas terselenggaranya jaranan Turangga Budaya Silosari Kadan Jawa Timur Indonesia. Aja ya Mas, waktu sudah habis. Mas sapa wis lali
saliramu. Dek semono yang tulan karo aku pancen mesuwe ra tau ketemu mesak mestine matung para kadang sutresno ingkang sami pinanggih kanthi paripurna tari rampok kula rombongan nyuwun agunge samudra pangarsani ambok bilih wiwit pambuka ngaros ditipuran pagaran wonten kekirangan bab menapa kemawon kula nyuwun agunge samudra pangarsani ing wusana mohon undur diri akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.